Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadirin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dengan penyambung Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kana Nabiullah Daud alaihi salam yamzuzu syarabahu bid-dumu wa lam yura dhahikan ba'dal khati'ah wa la sahisan bi basarihi ila as-sama' hayaan min rabbihi azza wa jalla wa lam yazal bakiyan hayatahu kullaha wa qila baka hatta nabat al-usbu min dumu'ihi wa hadda ittakhadha ad-dumu' fi khaddihi ukhdudan wa qila lamma dhahara ala iblis ma dhahara tafiqa jibril wa mika'il yabkiyan fa Allah subhanahu ilaihima ma lakuma tabkiyan qala ya rab la ta'manu makraka faqala Allah ta'ala hakada kuna la ta'mana makri. Dipun ngendikaken bilih niki babagan masalah wedi, nggih babagan masalah wedi utawa sungkan karo Gusti Allah. Dados tiyang ibadah niku nek mboten wonten landasan sungkan utawa wedi karo Gusti Allah, biasane ibadah ya ora patek tenanan, mergo ora duwe wedi karo Gusti Allah. Mula ibadah ingkang rupa wedi menika sangat-sangat dibutuhkan kanggone wong-wong sing kepengin nyedhak karo Gusti Allah. Kaya kudu ngono. Saiki cara umpama ana wong wis gak wedi karo Gusti Allah, mesti agamane klendran. Ana santri wis gak sungkan karo kiyaine, agamane mesti klendran. Lah kamangka saiki alamat kiamat iku cara mono kebo anut budhe. Ya, kebo anut budhe. Wong tua anut anak. Lah niki kan wis repot, nggih. Jadi maknane khauf utawa wedi karo Gusti Allah iku perkara sing penting supaya awak dhewe saged terus ngibadah nang Gusti Allah. Dipunceritakan bila kana Nabiullah Daud alaihissalam. Nabi Daud alaihissalam yamzuju syarabahu bid-dum. Nabi Daud menika saking wedine karo Gusti Allah merga tau nglakoni kesalahan niku ombenane sampai kecampuran loh banyu air. Jadi kapan meh ngombe kopi umpamane iku kecampuran niki loe apa jenenge loh moto. Walam yura dhahikan ba'dal khati'ah wala sakhisan bi basarihi as-sama. Sause Nabi Daud itu ngrasa salah, piyambake niku mboten nate selawase bariku ora tau ketok guyu. Mboten nate ketinggal guyu. Lan ora wani ngambakno mripate, socane gak wani ngambakno mripate nalika mlengak tenggene langit. Dadi kapan tenggelange ndangan ngene iki ripri piye Mbak? Mboten wantun napa melek mergo izin karo Gusti Allah. Napa kesalahan Nabi Daud? Sing masyhur kesalahan Nabi Daud niku salah sisine piyambake niku wis duwe bojo 90 pira? Sama ya, duwe bojo 90. Barang ngono delalah duwe prajurit tentara iku bojone ayu, piyambake ndelah seneng.
bojone prajurite ayu adalah piyambake seneng. Lah iki supaya bojone iki kena ndekne diakal. Dadi prajurit iki bendina dikon perang. Allah bendina dikon wis wae perang. Sampai wong iki mati. Mergo cara mono cara bahasa nang kene diakali ya. Diakali Nabi Daud bojone kon perang barang mati bojone terus dipek. Lah peraturan zaman Nabi Daud wong sowan Nabi Daud iku oleh sowan nalika wis entuk izin langsung karo Nabi Daud. Jadi banget angel. Jadi napa niki berlapis-lapis penjagaan ini dalam Nabi Daud itu berlapis-lapis. Ape sowan Nabi Daud itu angele ora karo-karo. Kudu nganggo izin. Lah siji mangsa iku ana ujug-ujug tamu loro, yaiku malaikat menggo tamu loro. Ujug-ujug mlebu langsung bles tengene kamar. Lho, kok langsung mlebu ku piye? Pokoke sakit banget. Pokoke kula sakit. Singkat cerita akhirnya piyambake ana kok mlebu ngono kene. Singkat cerita piyambake niku akhire kondo. Awak dhewe lagi perselisihan. Apa perselisihannya? Jadi dulur kowe iki duwe wedhus 99. Aku duwe wedhus siji. Lah wedhus siji meh dijaluk karo kon dulurku supaya wedhuse ben 100 iji. Niku kleru napa mboten, Mbah? Yo kleru iku, goblok iku namane iku. Ora jotosane wong aku ta yo. Yo kleru iku. Wong wis duwe wedhus 99 wis njaluk wedhus sing siji. Barang Nabi Daud kondo kaya ngono, Mbah, nek ngoten nggih jenengan nggih klentu, Mbah. Kok iso ngono? Lah jenengan wis gadah bojo 99, bojone wong kok bojah. Ya, kok salah. Dadi iki kleru. Akhirnya krana dielingno karo malaikat iku mau Nabi Daud terus ngrasa awake salah. Barang piyambake ngrasa salah, piyambake wedi karo Gusti Allah, setiap meh ngombe kaya iki ombene mesti kecampuran loh motone sinten Nabi Daud. Piyambake mboten nate buka mripat ombo nalika ndang, mergo krasa isin karo Gusti Allah Azza wa Jalla. Walam yazal baqiyan hayatahu kullaha. Dan selama hidup Nabi Daud gak nangis. Saking seringnya nangis Nabi Daud iku wakila bata hatta yambutul usbu min dumu'i. Sampai-sampai sangka Nabi Daud iki sampai napa jenenge tumbuh napa rumput. Saking akeh air matane Nabi Daud sampai tukul rumput. Jadi makanya kula ngene cerita tengene ganti. Nomene kene kok ana cerita Nabi Daud nangis sehingga apa jenenge tukul apa jenenge ku suket ijo-ijo. Kula ngene galuh kok ngendika. Jadi nek jenengan iku kepengin duwe tanduran sing subur, pengen duwe tanduran sing subur, tobat nang Gusti Allah. Taibuna sebab air mata tobat iku iso nyuburno tanduran. Air mata tobat iku iso nyuburno tanduran, iso nyuburno penguripan awak dhewe. Ana makhluk Gusti Allah kewan. Ana kewan iku nalika keracunan. Jenenge kewan. Iku ora ngarah mari sadurunge kewan iki nangis. Ya, ana kewan nek pas keracunan
iku ora ngarah mari kejaba dene sawise napa nangis. Jadi kapan ana kewan iku wis kena racun terus nangis, dene ujug-ujug mari. Maknane tobat iku iso menghilangkan racun-racun dosa. Racun ilang, tanduran mestine subur. Iki Nabi Daud. Jadi nek jenengan tobatmu kaya apa? Umpama zaman biyen sampean iku oleh nandur mung krana supaya entuk tanduran. Saiki jajal ditobati. Ape nandur apa wae niatono golek rahmate Gusti Allah. Diusahani bismillah niat ingsun golek rahmate Gusti Allah rupa rezeki supaya iso apa jenenge ibadah namanya Gusti Allah. Iki ditobati supaya apa? Supaya tanduran iki ana barokahe. Krana sampean niate ora krana mung nandur, ning krana nuprih rahmate Gusti. Jadi semangat. Ya, iki Nabi Daud kaya ngono. Saking nangise Nabi Daud iku wit-witan malah ijo mergo kena tangis. Iku tandha apa? Sampan tobat marang Gusti Allah berarti iso apa jenenge iki? Nyuburno tandu. Mergo wong Islam iku niat utamane urip-uripe iku mung kanggo supaya iso salat. Wong Islam iku uripe tujuane mung supaya iso nglakoni perintah Gusti. Apa rupa salat? Ora krana sampean nandur pari, adol sapi, adol macam-macam supaya duwe akeh ora. Supaya iki nglakoni perintah Gusti. Supaya apa? Sapine ya lemu-lemu, tandurane ya subur. Taibuna. Dadi nek ngono, wong tobat iku siji iso ngilangi dosa, nomor loro ngepenakno uripe manungsa. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isatan dongka. Sapa wong sing mengo, sing lali saka aku, wong mau bakal tak wae penguripan sing rupek. Penguripan rupek ya macam-macam sebabnya. Tanduran kering, ana wereng macam-macam. Ya wis subur dilalat dibodoni wong macam-macam. Iku sebab apa? A'rada 'an dzikri. Wonge mengo sangka eling karo Gusti Allah. Fa innalahu. Nang Quran diceritakno fa innalahu. Sesungguhnya kamu akan benar-benar dadi wong sing rupek penguripan. Fa innalahu ma'isatan dongka. Nggih, ngoten. Wa hatta ittahadat ad-dumu fi khaddihi ukhdudan. Saking sering nangis Nabi Daud niku sampai niki napa jenggote niki lho napa niki pipine napa niki jenggot nggih niku ana bekas air mengalir. Ya, sampai ana bekas air mengalir. Iku saking gedune Nabi Daud mergo tau nglakoni kesalahan. Kila lamma dhahara ala iblis ma dhahara tafiqa Jibril wa Mikail yabkiyan fa awha Allah subhanahu wa ta'ala ilaihima ma lakuma tabkiyan. Dipun critakno nalika iblis entuk mandat saka Gusti Allah. Entuk mandat apa? Iblis dicap laknat, entuk laknat saka Gusti Allah. Nalika iblis dilaknat karo Gusti Allah, malaikat Jibril karo Mikail iki bareng-bareng nangis. Malaikat Jibril karo Mikail bareng-bareng nangis. Pak masalahnya iblis zaman semono iku
makhluk Gusti Allah sing paling kondian, sing paling jaduk, sing paling pinter, sing paling ganteng. Apa iblis? Pokoknya sing paling-paling. Paling kuat tirakat, paling duwe ilmu, paling pinter, paling ganteng, paling jaduk. Muridnya pirang-pirang. Muridnya malaikat-malaikat akeh. Sinten niku iblis. Krana iblis iki banget kagume karo awake dhewe, ora kagum karo peparinge Gusti Allah. Iki coba wong terkadang iku sugih utawa ganteng utawa wapikan iku sing diilingi awake dhewe, ora kok Gusti Allah. Ana kiai pinter mualim sing diilingi awake dhewe, kleru. Sing diri kudune Gusti Allah. Mergo iki peparinge Gusti Allah. Ana wong sugih sing diilingi mergawene. Iya aku mergaweku kuat kondang ya sugih kleru. Sing diilingi apa rahmate Gusti Allah. Lah iblis kaya ngono. Barang diwehi keutamaan sing luar biasa, piyambake ku sombong, akhirnya piyambake dilaknat karo Gusti Allah. Barang iblis dilaknat karo Gusti Allah iki, Jibril karo Mikail nangis. Kalau Gusti Allah ditakoki, "Iki kok iso nangis kene apa iki Mikail?" "Ya Rabb, la ta'man makroka." Jebule awak dhewe niku ya Rabb Gusti, jebule awak dhewe niku ora apa jenenge gak ngarah selamat saka siksane jenengan. Awak dhewe ku ora ngarah selamat saka kekuasaane jenengan. Ing atase iblis kaya ngono e Gusti jenengan laknati. Apa meneh awake dhewe. Dadi jenengan aja ngrasa duwe amal akeh terus selamat saka siksane Gusti. Aja ngrasa ngono. Mergo dukhulun nas fil jannati fadlun. Mergo mlebune menungso nang gone swarga iku ora krana amale ning krana fadhile Gusti Allah. Dadi pepeh awakmu wis sregep ibadah, wis sregep sedekah, sregep macam-macam, terus ngrasa aman saka makare Gusti Allah. Ngrasa aman saka tipu dayane Gusti Allah kleru. Sak mampu-mampumu, sak pinter-pintermu, sak kondang-kondangmu, Anda tetap makhluk Gusti Allah di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Mula Jibril Mikail nangis, jebule yo awak dhewe iku yo ora slamet saka takdir jenengan, Mbah. Barang jawab kaya ngono, akhirnya Allah Subhanahu wa taala hakada kuna. Yo kaya ngene kudune awakmu. Kaya ngene kudune awakmu ngrasa wedi karo aja ngrasa aman saka kekuasaanku. Kowe nek ngrasa aman saka kekuasaanku, ya kaya setan aku. Kaya iblis. Jadi mangane wong iku ape mangan mesti apa ngucap bismillah. Bar mangan alhamdulillah. Jadi kaya-kaya iku sampean ini lho. Ape mangan bismillahirrahmanirrahim. Kaya-kaya ngunyahmu apa? Iki jenenge obat lagi jenenge apa le? Wong ngapal mesti lho iki. Ngunyah ya. Ya ngunyah. Sego iku kaya-kaya iki adalah rahmat bantuan Gusti Allah. Jadi ana sego mlebu nang ngene iki lho, gorokan sampe nang ngene usus. Iki kok ora mlaku dhewe, ning ana sing nglakokno. Ambekan mlebu metu iki ora kok metu dhewe ora, ning ana sing nglakokno. Sapa? Allah Subhanahu wa taala. Mula sakwise sampeyan ngrasa nek kabeh sing mok pangan, kabeh sing diolah raga iki saka Allah, sampean bar mangan alhamdulillah. Ya, peh sampean iso mangan terus lali pangeran. Peh sampean iso mangan lali karo Gusti Allah. Rumangsa apa ora iso pangeran ngawake sereten karo awakmu terus mati. Ya iso-iso wae.
Sangat-sangat bisa. Ojo ngrasa aman sangka kekuasaane Gusti Allah. Sak hebat-hebatnya. Ya, tapi nek wong Jawa kadang-kadang ora. Nek wis kadung diitung karo Mbah Salim yo, kadung diitung. Wah, itu mesti apa? Mesti selamat. Lah iki aja dipasti, aja ngrasa aman sangka kekuasaane Gusti Allah. Iki nek wis tak gawe tak rancang ngene, tak wae semen sakmene, mesine sakmen, iki mesti aman. Urung, Mas. Jadi awak dhewe iku ing dalam selawase urip, saya sampean cedhak karo Gusti Allah, saya merasa kuwatir bahwa awak dhewe iki ora aman sangka takdire atau kekuasaane Gusti Allah. Pokoke kira-kira pun kumpulan iki baru kasih amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.